Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mustasna utawi hukume mustasna iku bikola kelawan lapat kola wa ada lan lapat ada wa kasa lan lapat kasa. Ya juzu wenang opo jaruhu jere mustasna wa nasbuhu lan nasope mustasna biha kelawan ada watul istisna lapat kola ada lan lapat kasa. Nakwu koma al qaumu kola zaidan wa kola zaidin. Umpamane contoh lapat koma wis ngadeg sopo al qaumu sopo kaum, kola ngliyakake sopo kaum zaidan ing zaid, wa kola zaidin lan ngliyakake zaid bil jari kelawan kewaca jer opo lapat zaidin. Wa ada lan ngliyakake sopo kaum zaidan ing zaid, wa ada zaidin lan ngliyakake zaid. Wa kasa lan ngliyakake sapa kaum zaidan ing zaid, wa kasa zaidin lan ngliyakake zaid. Wa in jarurta lan lamun ngejirake sapa sira, fahiya mongko utawi ada watul istisna lapat kola ada lan lapat kasa iku kurufu jarin pira-pira huruf jar. Wa inna subta lan lamun nasupake sapa sira fahiya mongko utawi ada watul istisna lapat kola ada lan lapat kasa iku af'alun pira-pira fi'il illa ana sibawaihi angin sak temene Imam Sibawe iku lam yasma ora pernah krungu sapa Imam Sibawe fil mustasna ing dalem mustasna bikasa kelawan lapat kasa ilal jarro angin ing jer. Watatasilu lan tetemu opo emah lapat emah biada kelawan lapat ada wakola lan lapat kola faya ta'ayyanu mongko dadi nyoto, mongko dadi wajib, mongko dadi jelas opo an-nasbu kewaca nasab. Wala tatasilu lan ora tetemu opo ma lapat ma bikasa kelawan lapat kasa takulu mongko ngucap sapa sira ing lapat koma al qaumu ma ada zaidan. Koma wis ngadeg sapa al qaumu sapa kaum ma ada ngliyakake sapa kaum zaidan ing zaid. Wa qala lan dawuh sapa lubaidun sapa lubeb tatawa ngene. Wa qala lan dawuh sapa labidun sapa labib ngono ya kenek. Sapa Imam Labib tatawa Imam Lubeb bakar tawil. Ala kullu syai'in ma qulawu batilun wa kullu naimin la makalata zailun bakar tawil. Ala kullu syai'in eling-eling utawi saben-saben sewiji-wiji makola ngliyakake apa kullu syai'in uwuha ing Allah iku batilun kang batil kang ilang kang binoso. Wa kullu naimin utawi saben-saben kenikmatan la makalata ora ana kepastian iku maujud keduwene kita iku
zailun kang ilang. Wa amma kobaru kana lan anapun utawi kobari lapat kana wa aqwatiha lan pira-pira dulure kana wa kobarul kurufi lan kobare pira-pira kuruf al musabbahati kang diserufake apa kuruf bilaisa kelawan lapat laisa wa kobaru af'alil mukurubati lan kobari af'alul mukurubah wasmu inna lan isime lapat inna wa akwatiha lan pira-pira dulure inna wasmula lan isime lapat elah allati rupane lapat elah linapyil jingsi kang maring nafiake jenis fatakudama mongko iku dinginake opo al kalamu ucapan utawa pembahasan alaiha ing atase kobaru kana wa akwatiha wa kobarul kurufil musabati bilaisa wa kobaru af'alil mukurubati wasmu inna wa akwatiha wasmu lallati linapyil jingsi fil marfuati ing dalem bab pira-pira isim kang diwaca rufa wa amat tawabiu lan anapun utawi pira-pira lapat kang manut fasayati mongko iku bakal teko opo al kalamu ucapan utawa pembahasan alaiha ing atasi tawabe insyaallahu taala wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.